Oke ning desa iki cukup. Lah kok iso? Kok iso Wis cukup? saiki milih ndi kowe kutha ning karo desa? Ya milih kota no lele. Wah, SDM-mu berarti kurang. Rendah berjet. Rendah. Lho piye to bocah kocul ki bocah. Penak ning desa. Lah kok iso penak ning desa Saiki iki? wong kutha panganan apa? Ya sego. Sego teko ndi? Teko sawah. Teko beras. Beras. Asale beras saka Pari. Pari ditandur ning Sawah. asale sawah. Teko desa. Lah iya menang wong desa. Apa enek pari arep ditandur ning mall? Oh iya enak ya. Ya enek. Apa enek pari arep tandur ning jalan tol? Dadi penak ning desa. Penak ning desa. Desa. Bener sawahmu nun sewu kula tak tanglet kali kuntet. Kowe ning desa berarti kowe. Kowe tuku klambine ning ndi? Tuku klambi ning ndi? Kutha. Kutha. Ning kutha apa nek kowe tuku klambine tengah sawah apa nek? Kowe tergantung karo wong kutha ra wong kutha udo ngalor ngidul wong gendeng kowe sisi. Berarti anu ning klambi iki ning kutha. Iya iya. Kutha anu apa klambi asale saka ndi? Ya teko kain no. Oh kain-kain. Ya, Digawe teko apa? Bola. Bola digawe teko apa? Kapas. Kapas ditandur ning ndi? Desa. Lah iya. Lah iya jangkrik. Nang wong desa. Bojoku godhong telo, musuh bojoku iso dadi sampo. Carane piye, Pak? Carane gampang. Piye, Pak? Sore godhong telo dipokleki, metili, celek ditaleni. Lah esuk jam 5:30 gawa ning pasar didol tukokno sampo. Wow. Ini contoh yang pikiran sangat jeplak niku nggih niki. Iki ilmiah, Dik. Ora ilmiah. Biologi, matematika, yuridis formal. Alah mbok demu ya iso lah ngono ae. Lho iki dijole ora dadi sampo. Kono lho tem tuku Apa? gedang goreng ning ngarepane lho, gak sido aku. Lha nyapa? Aku tekok gedang gorengnya pinten niki 2005, gak sido tuku aku. Lha nyapa, Pak? Ora ya keracunan aku wong tempe goreng 2005 didol saiki. Lho, maksudnya 2000 oleh 5 ora 2005. Ora ngono pinten 2005. Ngono kok iso lha iki 2017 lho per aku keracunan. Kadaluwarsa lho. Kedaluwarsa Dik gedange goreng. Kadaluwarsa. Maksudnya iki 2005, Pak. 2005 ki ora taune 2000. Wah, bakule ora ngomong kono sing tuku aku kok. Lah kok pengen ndang boko ya ndak tuku dele ning kono no. Dole nyapa? 1001. Malah luwih tuwek neh kono kian kuwi. Bosok kowe iki lumayan lampu. 1001 maksudnya siji regane 1000. Ya ora. Ya bakulane mulai godhoke mulai 1001. Tak omongi ya, nek golek bojo golek sing wong lanang sing rokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude.